Cah. Lagi mulai blok wong dene kok bis iki lho, Cah. Mulai tapi. Masuk lagi teko. Nek rokok to ndi mau rokokku? Tuk rong tahun pisan jeli rokok role Cah. Tekor aku. Ngene kon ram rantau lho. Dengar rokok mau denggerem. Oh, iya men. Biyen rokok men. Soale iku le kan ono nggone perjalanan ya men. Rokok ini kan biasanya ya tetep rokoknya ya linjo biasa le. Rokoknya le tapi Cah. Gile. Kon ndi malahan. Wis tok ae. No. Stok terus jeblos cece. Lah, betul kan bisa jel ki ngaku. Menok caca. Tek iki nambah. Ngene pun aku merantau aku lho. Kok nggon desa tekor karo kowe. Lah. Wis aku tak mulai sik ya. Urus sampai mancik 15 awek. Wis, ayo. Mulai. Sego kemriek lawoi wasabi ning weteng wareg nyenengno ati. Ngabari enggar mbek benan Cah takon rene tak ada nenek aku omah. Sretin mulai Cah juga ngombe aja. Sikat. Gelise. Jadi kon rene le mau. Kon rene ra anak jamanane aku ya uga. Aku yo klenger. Asal lu omongan. Lho rokok Cah. Lha nek rokok promel biasane sukun. Iya lah. Ketoke ben koyo sukses no lho ke Jogja rokok sukun. Kowe kira go jajan-jajan wae kok Jogja ora go jajan-jajan Cah. Aku Jogja nggo pupu men. Tak boleh nang njero lak menawa. Gula-gula. Guleno yo. Sik yo. Tani yo. Iya, andani lho. Ge. Botol bocor makanan tek pisan. Duh. Sandal ilang pisan. Pencoleng. Kuret. Kira nopo Sro? Nopo? Piye? Mau aku iki ngetono pakanan, Terus? tinggal mlebu. Pakanan dipangan karo bareng karo enggar. Bener ya. Kucing iki grew ke jobo, sopir tunggoni. Lah yo ngene kon aku ora tekor kon ndi aku. Makane aku merantau. Sok balik aku. Coba lagi. Balik. Kok ora balik? Wis hati-hati ya besok. Wis aku tak balen dhisik iki semrawut kabeh iki. Tani ngene saya. Yo. Iki redor. Wis sakno kampung bakal kuret. Ayo. Rokok di pencoleng pisan.